Hamso. Hamso. Hei! So Hamso, weh, nggih, pripun? Wonten dawuh Raden, wonten dawuh. Paduka menika sinten? Dedeng kote para Pandhawa jenengku Werkudara. Lajeng pripun? Apa bener kowe pengen golek jamus Kalimasada? Nggih, Raden. Lajeng Paduka badhe ngersakaken pinten badhe kula bayar pinten? Ora usah mbok bayar nganggo dhuwit. Kowe rene nggawa bolo ora? Betul, Raden. Saiki aku njaluk seksi wae. Saksenono. Golek ana seksi aku bakal ngrewenehake jimat jamus Kalimasada. Aku njaluk seksi sithike wong 500 kon nggawa gaman. Golek sing peng-pengan kon nggawa gaman kabeh. Bedoy. Wis saguh apa ora saguh? Lajeng kula kedah kados pundi? Den ana ning alun-alun negara Ngamarta. Bubar pasepan kowe ketemu karo aku. Nggih. Nggih. Lak ngaten, Sinun. Menika sampun cetha. Dinten menika kalilan kula nyuwun pamit medal pasilan, Sinun. Werkudara. Kowe eling apa ora? Lah ya iki sambung rapete ning ngarep mau. Apa sing kudu dipateni kowe Hamsa? Dudu Yai. Dudu Hamsa nanging ratu sing disebut-sebut karo Hamsa iki mau. Ratu saka negara Magoda iki mau jejuluk Prabu Jarasandha. Sababe apa? Kresna kakangku. Jarasandha kuwi ratu sing ora percaya marang Gusti kang ngakarya jagat. Percaya karo Sang Hyang Bathara Kala, mula dina iki Jarasandha bakal ngenekake sesaji lodra. Bekakak ratu 100 negara. Kosik. Jaman saiki bekakak ki wong cilik-cilik genah ra reti. Cah cilik-cilik genah ra reti bekakak ki apa?